Halo, jangan kok jeren datang. Kebiar Seni Budaya Tayub Jawa Timur 2025. Para rawuh sugeng dalu sugeng pinanggihan ingriki kesenian tayub tari remo kembar sekawan 4 bersaudara ingkang dipun katindakan ke Sumening Ayu ning Erni ning Suheni ning Sunarsi ning Susilowati saking kutha Probolinggo ingkang dipun tanggap Bapak Rosita Dewi wonten ing desa Darungan Tempuran Sumber Probolinggo. Lan ingkang dipun sponsori toko terop penggemar tayub 4 kabupaten Probolinggo, Pasuruan, Jember, Lumajang. Ingkang dipun tunjang meriah Armada Audio Sound System Profesional Putra Daerah Jajangan Sumber Probolinggo berkolaborasi dengan BL Production Multimedia Video Shooting Putra Daerah Pelalangan Sumber Probolinggo ingkang dipundiringi karawitan Diva Laras pimpinan Cak Rasud Effendi putra penerus Mas Alip saking Resongo Kuripan Probolinggo ingkang dipunlindungi Muspika lan kebudayaan tingkat kecamatan Sumber kula suwun tertib lan sopan. Bapile tertib lan sopan dipun laksanakan kesenian kita seni tayub boten bakal macet nanging maju pantang mundur kaping sepindah merdeka kaping kali tetep merdeka lewat kota Madia Probolinggo asri matur sepaduun sugeng Amir Sani nuwun.
kelek. Sebelumnya ngocapake motor talangkung dulu. Dek para rabu laki bini sepo antara senguda. Bagus sebada dalam tarop maupun luar tarop sampun rabu malam mangkin. Pribadi sati muslim sudah datang dari Benci Gedung Jajang Lumajang bersama Cak Mariono Pelawak Bobor Kedasih Probolinggo. Sebelumnya atas nama bekel dari Saiful Hajat Ki Kadinto Bapak Rosita Dewi sarang keluargana talangkong kami pola mulai saben nika sampai saat malam mangken bedetengka kurang tertib ocak kurang sae aduh mundangan kepanjenengan kurang sopan juga tempat benidangan sampun disediaki kurang sempurna da perondan sedaya talangkong malam mangken Bapak Rosita Dewi sarang keluargana nyon sepora serajirajana. Di dalam taring remo khusus di wilayah Jawa Timur, Desa Darungan Tempuran Sumber Probolinggo, parlo ikan kauningin tentang istiadat adat gila adat panggilan kasarah sumpingan. Jadi terutama isono kesadaran ada jangan just aja khusus Darungan Tempuran maupun undangan sedari luar sampun rabu malam magen. Sepertama Ki Kadinto yaturaki saya ngagungi hajat Bapak Rosita Dewi juga Nyonya Rosita Dewi. Soalnya ini kampun keniat telo hari telo malam Yaman senoman bayan lah ke dia lah. Juga Hendro Putra sarang Nyonya nah Bapak Wahyu sarang Nyonya nah keluarga besar nih kah ya tore nongka dulu. Juga Bapak Sahril Putra Bapak Yunus sarang Nyonya nah Bapak Elgio Pelalangan sarang Nyonya nah sedaya keluarga besar dari Bapak Rosita Dewi. Juga Bapak Yin Darungan beserta Nyonya Bapak Reno sareng Nyonya nah Darungan ya tore dongke. Ayo Jabarto diduduk titi ae. Tinggal jaru keburu jakancah tadi itu pejat lengin apa ayo Bapak Rosita Dewi sareng Nyonya nah ya tore lu oga dulu. Juga Bapak Giono selaku keluarga besar sedari Pelalangan ya toreong ke dulu. Ayo le Hendro bunga disik Nyonya Giono. Ayo munggah disik. Bapak Hendrik Darungan beserta Nyonya. Bapak Irawati beserta Nyonya. Bapak Dela beserta Nyonya, kesemuanya Darungan. Bapak Junaidi beserta Nyonya. Bapak Firel beserta Nyonya. Bapak Tolia beserta Nyonya. Bapak Safira beserta Nyonya. Bapak Delpin beserta Nyonya. Kesemuanya Darungan Tempuran. Ayo ngadeg dhisik le. Iki ado syutingan iki. Teko Indonesia.
Beni temu budun cekalen. Sekalian Bapak Salim Darungan beserta nyonya, Cak Nurul beserta nyonya, Pesangi Tengah kalau masih ada, Bapak Vila beserta nyonya Pelalangan, Arif Setiawan Pelalangan beserta nyonya. Tidak ketinggalan Bapak Purnami beserta Ibu Pelalangan, Dia Misnoyo beserta nyonya Pelalangan, Cak Lianda beserta nyonya Pelalangan, Bapak Rizky Jabon Jeboko mungkin beserta nyonya. Ini Jalon Minggu Kliwon di bulan Rasul kumpul di rumahnya Bapak Misgono Nanggap Tayub, Bapak Didik beserta nyonya Ngai Geni alias Kali Cilik, Bapak Tutut beserta nyonya Pelalangan, Kang Supriyo Bapak Ulan Jabon beserta nyonya, Cak Lucy nyonya, Bapak Aris nyonya Jabon, Bapak Panji nyonya, Bapak Dansek. Ya, selamat jalan dari Kapolsek Sumber maupun dari Koramil Sumber. Oke, terima kasih. Ayo ngidung pergantian. Siapa sedang ngidung? Oh.
Apane sing cek cek Iki alot iki. Pangan wis. Alot. Nah, Bu wis. Juga masih ada yang ketinggalan, masih belum naik ke atas panggung. Saya minta Bapak Irawan. Monggo. Juga ada Pak Wildan. Juga ada Bapak Intan, jangan tutup-tutup dulu. Nah, beserta Nyonya. Semuanya karena ini tari remo malam yang terakhir ya. Ayo dirame-rame no. Nah. Juga bergabung Bapak Susi. Monggo. Darungan. Monggo tampil di pagelaran. Juga mungkin Bapak Sukri Yunul. Datangnya dari Darungan. Bapak Sutris. Bapak Dirga. Bergabung Bapak Mestami. Semuanya dari Darungan. Juga Bapak Nursari. Monggo tampil di pagelaran. Bapak Wirda Arpin beserta Ibu sebagai calon hajatnya di bulan Sapar Kemis Apon ya, tanggal 20 ya. Juga bergabung Bapak Agus Silvi driver truk ya, Kecamatan Sumber beserta Ibu monggo tampil di pagelaran. Juga tidak ketinggalan Bapak Sukir monggo. Juga tidak ketinggalan Bapak Iqbal, Bapak Keswanto, Bapak Suis sing mari mecok. Monggo tampil di pagelaran. Bapak Suiswanto, beserta Ibu. Bapak Kuswanto, Bapak Suisdandi monggo sudah terpanggil. Bapak Dava, Bapak Dila. Bergabung Bapak Dani. Kesemuanya dari grup Darungan. Bapak Faus, Bapak Tony beserta Ibu. Monggo yang sudah terpanggil naik dulu di pagelaran. Kok tadi tutup loh. Ayo kene nih Col. Matur nuwun Pak Suis Dandi sing mari mecok sik ana karene pocongane. Ngomong, Mbak. Ngomong. Lah kok izin? Oke, terima kasih kepada Ibu Waranggono Ya. kembali ngedong lagi. Ya. Jejek Nyas. Wani ya? Wani piro? Wis ana. No. Wis. Anjene Mariono celeng. Wis no. Apa? Si Burika? Wis ah. Asam cempalo. Ya jen asem ya kecut no. Sambal
Sekiane liwat kiarene sore kiare yene marane sing ata jaluk arena lan wengi supaya selamat Bapak Rosita Dewi Ibu Rosita Dewi sekeluarga sing duwe gawe mulaki pete wong rapi loro aroma tanggane semakin kesro nyalarati wawo Cak Mario ngidul rati wawo akhire wong lanang tinggo tambah putu malah janggolani lo bisa eres malah gelanono abang ijeni ojak melani Bapak Rosita Dewi wong irang manis malah pelanono anak lan bojone ayo Mario kelambi ireng celonone ireng ya iku nek Riko sayang setitik dorong dikumbang weh lopot budale bareng ndak aku ndak bareng mulai uga bareng ndak yo sayang setitik dorong dinikah mulane ayo kancaku kabeh ayo tumindak sing jujur supaya selamat ing uripku lanjut lanun surah mulane sing ijo kok ati putih mulane mujang maneh Cak Mariono iya nduk ora ngaluyura mulane yen duwe bojo ora tau mulih ayo ayo oya oya ae ae ayo oya oya goyang ayo jos goyang yo jos goyang yo yo goyang yo yo la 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 la. apa wis kliru ngereh bedaka ria kaca
Sadi kok aduh. Jengko engak Mariono cek teronen jan Sadi. Dadi tolong Sadi harus diperkaos, perkosa. Hah? Iya. Sadi teron jan. Njak kok tak tero, takok kok. Lamun ndek Kak Mariono. Armada. Kendange mati. Urip nang sing kulon jogetane kaya cacing kepanasan. Lho sing wetan sing gedhe kok kaya kingkong. Kaget iki. Apa-apa, Pak? Aja wedi-wedi ka. Sapa wedi? Wong lanang kok wedi. Kaya apa aku? Ayo kaya apa? Kaya apa kok nak Lho semau masa nak ta? krungu iku mau lho aku gon ngomong guyon kaya kingkong ngono. Ayo, apa? Aja metuwek kon wong wedok musuh wong Apa? lanang. Aduh. Lontong, lontong. Apa ana? Lah iya, aduh. Iki mane-mane bapakne dolah sing deketes. Ola apa ta? Riko aja guyu tok, Bek. Guyune dhewe Lah kok sing iku. dego guyu iki. Lah iku padha duwe. Tapi masa duwe nak kira kaya wekku. Duh elek iki ta. Lho, elek-elek ngene sing penting rasanya, Bung. Aku ndak taruh rasane. Lho, ya rasano. Lah iku kaya iku nek Rika. Oh, iki kaya wong wis tau roh iki. Lek omong ngono satu gantriman wis Marianu lho. Tibane Aku tinggal ya suwe ndak anu bareng anu ndak kira suwe. ya ndak anu. Pancene nek kono mangono nek Tegalan iku lho. Riko guyu tok entek rujake dulure kono mau ta. Meneng ta iki kok. Lah. Aduh. Ayo. Lah iki. Ya, sing aku takon. Iya. Iki padha nyanek Mariono. Iki apa iki? Iki nek Mariono bengkong. Iki kon ndak dipandeng iki aja disagelan wae. Iki barek Mas wong gawe tutuk lek ngene iki sengko aku. Taboh iku jukun dhewe. Jupun. Jupuan. Hah? Keratu ta? Coba. Ayo jupun ta. Lah. Gambare Mariono iku lho, Pak Ibu. Lah ndarane Mariono kaya iku. Saiki gambare Mariono kaya iki, serius lho. Temenan. Bukan hanya serius kalau punya saya 2 rios. Kok ngene duduhe Riko Kang Toh? Aduh, dibuang. Wek dhewe ndak ngene jere saure. Jare sapa ndak kaya iku? Mang iki Mbak Yu. Aku diterno nang Tegalan iku. Ngejak aku dadakno. Iya, ya kepengin lho kaya apa lho bodine kaya iku. Endahe pengemploke ngono pikir iki lho. Iya. Aku nek di Di apa? emplok iki entek terong. Tak pangan, wong aku nyen tukang mangan. Iya lho. Age, Aduh, coplon tak pangane. coplon dhewe. Coplon age. Coplon dhewe. Age tak pangan be aku. Iki mencilak iki. Age ta. Ayo ta ndepmu ndono wong iki. Lah iki kok kan buka yo.
Lah saiki ayo, ayo. Oh, Ayo. aku jawab temen tah. Lah tiko kan buka iki sik. Aku masih ngini yo ngini kaya. Lah kok ndak resen ngene iki kok diutahi kene ta? Iku kongkon kepengin roh iku. Aja kengker. Ayo Dik Mburi ayo. Ayo. Sik ra ana wong idam mriko kok buka celana. Lah, iku lho. Wong idam iku. Akeh ta? Bocare. Age ku Asus. Ah, mawedi aku. Iki lho. Masa riko ngidam pentol be. Ndak wani berarti iki. Ngene lho. Ndak ana asile lanang. Loh, bukannya ndak berani. Pancen ndak lanang. Oh, metu wae iki. Kok sing ngono iki kok. Iki lunggun padane wong Jawa kok kasih ngono. Kok wis ndak usah ngalem-ngalem. Iki salahe susune aboh. Wis ndak usah wek mlewek. Ngono nek wong wedok iku modale modal tangis. Aku diamuk iki yo. Wah, salahe wis tandak ndak padha nyang kancan. Aduh. Songko gagar. Tak kena. Oke, baik. Kacang, kacang. Ojo agelet tok ya letong oleh Aku ndak kacang. kena diamuk. Tang bojo ndak tau ngamuk kok Riko sing ngamuk aku. Pekate balik toh. Rusak iku. Tuku biyen iki lare. Guyon ya guyon lek iki. Aku malah ndak tau diamuki yang wong Lek iki tuwa. ndak kena diki Kok guyon. Riko sing ngamuk aku? Mulai kapan sing ngamuk aku? Aku pancen embuh sak wengi iki batinku Apa? iki ndak seneng pisan yang kon. Apa oh? Lah iya lho kok iki padha langsing lho iki kok kasih kaya gerdu bodine. Aku ndak tau diamuki wong tuwa. Kok malah wong pelandang sing ngamuk aku. Waduh aku kari kadung wani saiki. Wis kandha nyang samuli kok. Aku diamuk. Wis kandha nyang samuli. Aduh. Bolak-balik aku ndukono iku aku. Boleh sing aku sabar ta. Aku wong tuwaku ndak tau ngamuk. Kok Riko sing iso ngamuk aku? Ya mbok gon saiki iki aku kok remongso pegel boleh aku sing sabar mulai biyen iki ta. Ngeroyok padha cindile. Patek jere. Rasana nise aduh emang mulapit setengah tak kelar rasana nese aduh emang ngobok pandang aduh jami
sesama pada aduh mulih no aduh gak wani meletuk wis no Mariana Mariana ganteng tah no endi apes kowe. Oh iya. Nah, Kang Mariono. Kang No, aku kangen Kang No. Kang No, Kang No, teko iki ayo, ayo teko aku wis, saiki kangen aku. Kangen aku No. Aku kangen no iki lho. Detak kelar bulan kangen Mariono. Le eman aku kangen tangian no. Eman bulan eman aku teko iki wis. Tangiya. No. Tangiya. Aku seneng. Nonton apa? Film apa iki? Oh iya, mari tak semoting. HP ini sopo rek kok sampai ajur. HP ini Mariono. Aduh. Nono Mariono. Ini sik. Derni. Ini sik. Iki nek sing loro sik buru ndak melok guyon ya. Iya. Nah, Suheni karo Erni
Mengarepan no kene no. Ya. Ndak pati krungu. Anu mosok Lho meneng sik aku sing ngomong. Lho. mosok samuli ngamun ndak ya. Lho ya ndak lho. Cuma kate ngekekno ngene no. Apa? Sampean sik buru sampai dilangno nang wong loro ya. Ngene. Lah. Iki ro gol endi iki? Lah lo kerendi iki. Ayo goleki. Ngene iki duduk polahe logor. Ya apa? Awakan wong pembisnis. Timbang aku ngeton modal ya iki tak gawe stadion tadi oleh PC iki nek digawe sepak bola. Jare aku ro gol no. Hah? Tibake ndak? Ya ketatap kono mau mbian. Oh, kakean surusi apa korupsi kene-kene. Ya iku tunggale sing ngepai wae kancane kok. Iki mane-mane kenekan dijengku. Me padha mbek ndase Habibi. Ayo pergi. Guyon lek tegawan. Iya wayahe luwe. Lho mangap no. Lho. Saken rek. Wis ajur. Guyon ya guyon. Iya. Tapi nek ngene iki dudu guyon iki. Iya. Aduh. Karene kucing. Ojo. Mbak ngene ngombe sik ngombe. Ndak rusaken Erni. Iku karen-karenku mangan mau dikekno Mariono. Kene no tak usapi no. Ojo iku sik. Ndak kena ya. Kok boto digawe ngusapi? Oh alah, rek. Imandarmu gowong becik ketitik wong ala ketara. Nek Mario dikenekno iki ndak terima aku. Aku njaluk tebusan. Wis 50.000 kono lho. Iya, dicelukno. Duduk karo 50.000. Jarene Pak Giono sik buru. Lebih teko iku. Lebih. Iya. Ya matur kesun sak dulurenge ya Pak Giono. Hah? Iya lah iki karepe lo mentolo nek ngene iki. Iya. Sampean pokoknya nangis-nangis nang wong mudhun dikeki tempelan. Aku ndak iso nangis lek ndak ditombok senemen iki kalau kene. Ayo wis. Jane sak penrimone jakno. Lho, supluke larang iku digawe. Iki sing mambu pesing iki Mariono apa ora nggon? Sanding kae lek ngene yuk. Sanding yuk. Iya. Kenemenen. Lek ngene iki kancane padha bersih. Iki kok ngene iki kabot kabeh rasane. Iya. Pancen awak disio-sio. Tapi nek tak rasakno awak pasrah karo sing kuwasa. Ngono ta? Wong becik ketitik, wong ala ketara. Ya. Ndak burung awak nyuwun yang sing kuwasa. Terus siapa? Terus siapa, Kang? Wanjak lo nggotok mulai wingi isane meringis. Kene aja tak bersisaken. Sakno anake sapa iki? Sakjane aku ndak kaya ngene iki cara. Iya. Ibarate awakmu masih kanca wis tak anggap kaya mbok-mbokku dhewe. Ya, Masih aku kaya ngene iki. aku ya wis sah, aku ya mari ditunggangi riko. Aku ya ndak bakal nesu. Ya. Sing penting awak iki Apa oh? masih wis nelongso kaya ngene. Ya tak Apa, belani wong abot-abote.
Apa yang duwe? Wong boroh tak rewangi boroh-boroh geger sampai abuh ya akeh wong weruh. Endi ndeloke aku, Kang? Lah iki, Endi? iki. Silet iki ya. Iki silit dudu boyok ta. Nek ku ya abuh ki yen iki anu Rika, Mang. Ngene ya. Ya. Awakmu wis tak anggap mbok karo aku. Mbok iya, ndak apa-apa. Mas yo aku wis di sia-sia kaya ngene. Ya. Aku ya ndak bakal nesu. Aku saking apa? Saking ngalah. kepengin nek ning tembe mburi aku iso penak uripe. Ndak bakal kualat karo mbok. Terus ya apa? Aja capit-capai iki lho segane iki sik. Ya. Nek Rika Mas yo aku wis ya sia-sia kaya ngene. Akeh ringsane. Iki wareg wis ndak upane dadi sakmene. Wis, Iya. ayo Cak dadekno Cak. Tadi apa, Kang? Para Ayo. dulur-dulur darungan tempuran. Apa maneh sing wedok-wedok wis tak anggap kaya ibuku dhewe. Senajan aku wis mlaku kaya ngene di sia-sia. Aku rekoso kaya ngene. Aku njaluk sepuro karo Rika kabeh ya. Do simbok kula nyuwun pangapura. Kula anak durhaka sing kebak dosa. Mula getun wani kurang imrap sila. Yen to simbok ingkang ngukir jiwa raga. Sangang wulan luwih 10 dina. Awan bengi aku digembol wong tuwa. Rekoso simbok pancen rekoso nglairake direwangi potong nyawa. Malati wong tuwa malati ning wong tuwa aja padha wani malati wong tuwa malati banyu susu iku sing dadi saksi ling-eling sira padha ilinga mula aja padha wani mring wong tuwa kuwalat kowe bakal kuwalat dosa gedhe disiksa ana akhirat. Mbok, aku njaluk sepuro karo Rika ya, Mbok. Aku wis ora kena keconto, Mbok. Ora kena ditiru karo tulung darungan. Kula lebetku aku njaluk sepuro ya, Mbok. Aja sampe nglawan ya wong tuwa ya. Iya, Mbok. Aku njaluk sepuro karo Rika ya, Mbok. Do simbok kula nyuwun pangapura. Kula anak durhaka sing kebak dosa.
walo dina awan bengi aku digembol wong koso sipok pancen koso nglairake direwangi poto nyawa malati wong tuwa malati wong tuwa aja padha wani malati wong tuwa malati banyu susu ibu sing dadi saksi lengeling sira padha ilinga mula aja padha wani mring wong tuwa kuwalat aku bakal kuwalat dosa gedhe disiksa ana akeh wis ya mbok Wis, aku njaluk Biru. sepura ya mbok Iya, iya padha. iya lek ngono langsung nyang Jula jula-juli Juli. Cawarta